Di mang kayak anak plastik ya. Bukan kok kemarin. Sen. Serius apa? Corona. Kayak bom atau neng di jalan-jalan. Ini ngatemnya. Sekarang udah ayu. Doro ayu naik lagi. Malam minggu kayak sing apa lagi, guys? Iki asline anu naik gak cepet jerawat sing anu lho apa jenenge ini. Sen tak anu ngene. Ya Allah, guys. Lipene menaku lipen sitoke. Entek no. Entah nih ya ngantem guys. Kalau ngantem ini. Oh, malam minggu nih. Kayak malam mingguan. Kenapa? Selamat apa? Apa? Tepene loro. Entah nih kan oleh ngantem nih. Ini cek ning omah guys. Gimang wis dua ning apa jenenge? Dua ning gone lokasi kedua ngene lek kos. Bojone Mbak Sinden. Ini jenenge sapa kali? Iya, sedino ya ping 3. Ada ya Allah Gusti. Sadurunge magrib saiki. Iki dak. Iki kulon. Terus mari ngono ning gone saiki arepe ning gone apa jenenge? Ibu Mas Haji guys, Mbak Intan sing dadi manten iku. Apa kucing? Kucingnya siapa ya? Kucing kayak mana? Ngenteni lek ngantemi iki pokoke. Ya emang wong ngenteni aku, saiki malah aku ngenteni wong enten nang kesene iki. Bar iki aku cek arepe ning pasar ngenteni Mas Riki. Ikut guys, kayak kancane malam minggu ikut. Sepi sen gak nang mana, nang omah kalau juga mbek anu nih, kok iso malah. Lah. Nanti lek ngaten mesin. Mbak motor ae guys, aku gak mlaku. Mbak motor ae nggone nek ngatemi. Sapa? Pulang sapa nih? Itu nganu sapa? Mbak Linda jelas. Boleh ngatemin yang di kayak karai. Gak roh aku. Nakar apa? Piye? Tipane akeh. Iki aku yo digawani anu iki. Digawani HP kalau kok yo bisa ngono rame. Ya kandhani kok e. Ayo gak apa-apa, aku barang kok ning kene. Nang gawe video sik. Nang gawe sik. Iki mah aku pembukaan. Wes ngono. Iki titipane Mbak Lipat, titipane Mbah Mul, dhewe dhuwit tas. Apa pira? Genteni ben Mbak Kahit. Mana mangan? Apa Mbah Murki? Ora apa-apa nek. Ayo. Oke. Ayo iki telu aku dua telu. Lambi kundi. Lambi apa? Jika nak lambi golekno. Nang cepet dhewe to. Mama enggak usah. Ayo. Wow, penting kan gak enak ya. Wes gak apa-apa. Kamera depan itu udah ngeri.
Oh ngono. Ngomong anu bener masalah GPS. Ora ditutul abangnya. Sik to. Betul. Sedekah beno komangan 60 apa? Gak i? Hah? Gak apa-apa sih. Isi guys, makan bersama iki kok buahnya peng 5 ya mangan teh. Ya mangan peng 5. Ya. Aku kan dari kita susah ya Allah Gusti. Ya bener ya. Mangan ben telu Guys. Buah ya mangan peng 3, peng 4. Kayak dinggo ta? Heeh. Kayak dicing. Nah, kayak gon pas pengnya atas loh. Kayak gon Mbak Ipah atas ini. Nang tanah ya. Heeh. Gelenya gak keras. Gak apa-apa guys. Hitungannya gak apa-apa ya soalnya memang saya mesti ya. Ini adan. Jadi barangnya ada Nisa ya pemirsa ya. Gue kan saat kurungnya maghrib nih sampai lagi. Sampai Nisa. Wah nek baru mana tak Foto mang mbak iki. anu kok. Sampai lu ambek sama aku tuh kono iki. Ndani di Pak Ining. Aku kan Dede gampang kan dari ya tak tani kok kene aku ngono. Kan terus gone enggak kulon. Aku mau yang tadi ngetep kok. Mbak Fitri malah kalau Fitri kok kene dadi kok kene. Bingung karo emakku kayaknya. Cek nek. Oh, tenang. Kayak nang. Teman dibalik MPD. Walah. Fotonya mantap sih masak sopo ya iki? Ami. Iya. Oh. Teh Mbah Kemi. Mbak kami yang ke Siapa Mbah Yami guys? Teh Mbah Kemi. Teh Mbah Kemi. cocok. Saya sak nasi Mbak Pat. Nasi. Enggak, Nggih. Sikile kula sakit. jenengan ngedok deh. Nggih. Kok kertas. Lah kok kemanding Mbah Timuk nek gak ngetop. Ya betul nek kuneh. Nggih. Oh. Ini pateni sak iki soal. Enggak apa-apa. Apa-apa? Mana nek musik itu. Tolong bom. Monggo. Yang kabehnya. Oh, Rika loh, Mbak. Wah, kalau Mbak. Kok mawon. Nggih, sekolah nggih ngene Mbah Mari niki mboke. Mari yo saiki tadi. Iku Mbah Mari kan. Jika aku Nggih. ben tak ada Kok wau nggih kelar lho. bener aku mau kelas. Aku itu Iki nomor nomor 1. Niki wau nggih nonjok, Mbak. Mungkin kan nonjok. saiki 15 biasa. 20 juta. Wedang ndi, Mas? Dek, iki lho Dek wedang, Dek. Enak guys, betul. Ya banyu biasa jane. Ya tadi aku kelengan anget ya, Dek mung kurang anget, kurang manis ya, Dek mah. Nganu Mbah Kemi. Nek iki manis dan hangat. Lah sampean nggone Mang. Dek, Bu iki gak ngombe teh iki lho. Mbah Mari jenengan delok wonge sikile lara. Sikile kula ora sakit. Oh, sakit. Sing nemani tamu sih. Nemani tamu. Kamu udah Gede. Iki Darat. tak kira mendarat. Lah tak kira pesan ngono lho. Foto nang foto nang iki. Kalau foto nang iki. Wis ya mangatemi. Yo. Lek mau tak dengan gampang. Karo anakku seneng Masih masih saiki.
Iki sing gede cilikane kae Enggak, iki. sing gede itu naik. Heeh, ya wis ya. Cina. Iki ya Cina kok padha kowe. Maksudnya dia kan yang maksudnya anaknya sing cilik. Ya. Iya, Nomor 4 ya. Nomor 4. Lah wong aku wae gawe cuwali. Mbah kok cuwali iki lara iki Mbah. Iki lho gemes wong iki Mbah masak. Dadi karo Mbah semisal cuwali pipin. Wong aku wae dicuwali kono fitri malah ngene-ngene terus. Oh, sing koyo Cina. Cina jerene. Cina merah. Wes iki Wes ayo Wes iki ayo kok. wes. Tak go mulih iki. Nang tak titip balik ngatemi aku juga ning pasar. Wes kekene buka iki untuk kerupuk iki guys, kerupuk warna-warni. Anak gedangnya loro. Terus iki jajannya kayak ngene iki guys. Senang iki. Senang segone ho, segone. Ndang. Tangan. Terus guys, iki wis tak buka berkatane. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, subscribe. Dadah.